Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana. Jumeneng, Mbak. Jumeneng Panate. E salata. Kulit mau bergerak sampu kerso bantu kula lagun goro-goro kula dalaken kanggo pengadem-adem lan pengiling-iling iman kula lan panjenengan tombati bablas krimping-krimping model versi Banyumasan campur koplo pengendange lodop dolop versional podo waras Kang Nolo Garing pangestune Pitro ya padha slamet laras. Kang Caru Bawu wis kondur dadi dutane Rama. Ya waras Kang. Pangestumu ya waras. Meneng-meneng tekan gara-gara ya tong reng ayo syukur. Iki wanci gara-gara ana penyuwunan lagon ingkang durung diwekeni. Ya kuwe sekang pepunden. Pepunden ingkang kagungan hajat, kagungan dalem. Panjenengane kuwi demen banget karo lagu. Ya kuwi anggar Mas Agus, demene lagune nang maring kono Caping Gunung sekeluargane. Ning ugane sing demen nang maring kono ya kuwi lagu Sinom Parijoto. Anak wadon, calon mantu ning muga-muga kasembadan dadi mantu temenan. Mbak Agnes Purbasari. Monggo Mbak Agnes Purbasari lenggae nang Cilacap maos. Sedulan karo Mas Waluyo.
Ora ya mari ya. Oh wis ora diakoni kowe nes kampus kowe nes. Nah, wis coret tenan. Kowe sulaya sih. Iya, monggo. Nyuwun ugunganipun Sinom Parijoto. Sendro saged peluk beres. Peluk mawon. Peluk nggih, Sinom nyamat nggih. Nggih. Sinom Parijoto laras peluk. Limo. Duh, bahasanya kecandel mau sing keludik. Kenongnya diseseli disit mas. Oh kaya wis bali kaya. Si penerus perlu dipupuk lelagon-lelagon corong kuno ben ojo nganti ke kikis jaman ojo nganti purna ya Kang. Ayo mergo iki budayaning bangsa. Iki ana sing kintu salam saking Bos Wiranti Bobo Sadiran ingkang monitor melalui channel Kilanggeng Hidayat. Monggo ingkang dereng subscribe, like and comment. Kajengipun mangke saged tambah ngrembaka ya, Nduk. Nggih. Ya diterusake, Nduk. Tempene mentu pandharane ora sih. Bapakku sing tresna karo Inyok. Tinggale pundin, Mbah? Eling kusing kapare matur nyuwun jendalu niki saking ingkang tesi monitor wonten channel Kilanggeng Sarikun BKWK Pak Pikpuk minangka admin. Yugi niki Mas Entis Kuik. Wah, matur nuwun Mbah Pak, Mbah Kung, Mbah Kung nggih. Matur nuwun niki Ferry King Wan. Dadi angger Ferry King Wan dicangking dikiwang-kiwang. Ya. Monggo niki Mas Galih SA, matur nuwun Mas Galih niki nggih. Nano. Ya. Ya Mas Ferry, Kingwan, matur nuwun, Mas
Mas Alek Prabowo matur nuwun. Sampun mentelengi teng channel kula Salim Ariwe. Wah, matur nuwun Mas Salim. Nanono. Kawe becik ora ngiteni nduk gendhek kenen salam pakurmatan dateng Bapak Sekdes Langkah niki ingkang ugi rawuh dalu menika rawuh seniki nggih ngraketaken paseduluran kali warga masyarakat Karanggayam. Nyuwun lelagon padalang tembang kangen tembang tresno nggih mangke kula wekeni niki yang wader nggih nyuwun ricik-ricik Banyumasan okay. Siap ampun kuatir mangke kula wekeni monggo. Dawahaken tembang tresno yo Mbak jumeneng Mbak iki yo lagu tembang tresno ora apa-apa nenanane iki mau lagu tembang tresno iki versi si kucing. Oh, versi si kucing. Lah seniki tembang tresno versi koplo. Oh, nggih. Udo aja salah ilat. Aku tiru budi. Oh iya, iya. Panji Asmara Gama. Oh. Panji Asmara. Nggih, iki dalang Panji Asmara Gama. Aduh, mbok liwat iki bapak ya. Asmara Bangun ya. Lagune Mbak niki penyuwunan tembang tresno niki akeh sing nyuwun. Sang cinta niku. Tembang tresno wau nyuwun Mas Kentis gitu udanane to. Niki terus lajeng niki request wonten sing nyuwun lagu Gubuk Asmara niki Mas Ferry. Niki request Sendang Sutra Kuning sampun wau Mas Alek. Nggih sampun nggih. Nggih. Lah niki saking anu Mas Sekretaris Desa Mas Tarik tembang tresno tembang kangen. Nggih. Ugi disuwuni niki. Tembang tresno niki ugi wonten ingkang nyuwun niki. Pokoke kata, monggo dipunudani, Mbak. Nggih, monggo. Nek Yuli. Monggo cok garapan tembang tresno. Sinom budaya. Masih bersama Dadutan. Iya, masih. Masih Sinom budaya. Genes Kusuma
passwordnya. Drumnya Indonesia. Iya. Eko. Iya. Klasik. Klasik juga. Klasik. Rati-rati. Sugeng dalu Mas Resa Putra matur nuwun. Sampun nentrengi teng channel kula. Ya napa ya. Nggih, Mas Arikun BKWK matur nuwun sangat. Monggo diperah hadi lagu tembang tresno. Mas Risa nyuwun sesideman. Yen ngene lho, Mas. Riri Kelman nyuwun bubuk asmara. Mas Alex sampun diundangane. Slendang sutra kuningipun. Mas Arikun teng wingking mawon santai ya Mas. Matur nuwun. Mas Togo mania yo teh simpen telengi kali Mas Waluyo. Siap. Nyuwun lagu liwu karo bakul juragan wedhus. Wedhus randha. Hey! Sampai pagi. Ah,
matur nuwun, Mbak. Mbak urut kacang bae wis. Langsung jumeneng. Ayo, Irma. Kowe nek iso bawa Ir karo nggo ngasoke. Gubuk asmoro. Wabil khusus chattingan saking Mas Ferry Kingwan. Ya. Monggo dindingane Slendro. Siap Mas Rehan nyuwun aku nggih. Mang tindingen Slendrone kali napa monggo. Nyingkar. Oh semono monggo. Nyingkar nyingkur. Yuk monggo Mbak. Nyingkar nyingkur. Kali ngaturi anu para kanca-kanca ingkang tesi mengancani jenengan dengan setianya. Mengancani anu mengancani sedeng enjing kagem Pak Paluyo nggih sedaya kawan nggih wiwitane nyingkat nyingkur lingsem yen kemu lingsem yen kemu tan lelakon lelampah oh lelampah Tresno tulus. Tresno tulus. Nadyaning gubuk asmoro. Apa pun tahu teng gubuk. Dereng, Pak. Nggih. Dadi urung tahu nggih. Dereng. Ya syukur. Ngesuk nek urung tahu karo aku ya menggubuk. Karo aku menggubuk. Ya Allah. Lah karo gareng. Nek kali gareng nggih, gubuk derita. Wah. Wajah kaya wis semiamia karo gareng ketone. Wah. Janjine mung kon bandani kowe, kon tuku idep. Idepmu bareng ya. Lah wong idep wong 10.000 beli telu. Kowe kepengin apa ngomong? Sekarang lagi mantep, Pak. Lah, cem cepat, ngutuk pecul. Ibu lu. Mandan Mumet ya, ngombe. Ada apa-apa kepengin dadi kan. Angger Mandan Mumet, ndas mau ngombe pilih kita. Apa astagfirullah. Eh nyebut kabeh ya, Ga. Kuwi jenengene sampean nek maca tulisan nang ngoring kae bandrek obat salah pil kita. Lu jago tuh dari pilih kita, itu lu. Apa bedanya sih kalau pilih kita atau pilih kita? Ya, gue bekas moro toh. Ha, lagu sayang dua ya goblok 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 kata kita ayo ayo kita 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 lele.
Ayo neng cagak kebak tulisan iya tanpa bantal tanpa kloso aku bali menyang pengeliran. Liwu. Yo, liwu. Wala gusing kunang kuwi dipekeni kabeh, wis. Yo, so, liwu, so. Monggo, Mas. Liwu. Liwu. Jelukan salanang ora. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Jika jelukan calana jejel sing nyelentem ngadeg. Ya, iya, iya, iya. Serun, Mas, serun. Ngadeg mbok mung joget ngapa masalah? Ngadeg. Sukir ngeburna darah. Dipikir ora ya, Mas. Pokoknya sing penting joget ya. Sing rosa joget deh, nggak perlu kopor aja kalah karo kae, kae sing joget kae, berarti yo, limung, lo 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 arewa. Wajah baru Sinom Budoyo. Monggo Mas Waluyo. Goyang Rul. Iya. Kayak Pak Iis. Iya. Iya. Jogetnya kayak jamet. Jogetnya sih bener, Rul. Jamet
mane rul. Aja mengisor isor. Sing diara isor kok. Berak. Ayo ayo takendong kemana-mana takendong kemana-mana loi nyosu siki nyosor rul siki nyosor opo ha eh opo siki nyosor terus tak dung aduh joget aja kayak jamet. Persis kayak sukir ngeburna darah kayak jamet. Ini main kayak di depan kok tak jadi sukir bayar lah ya. Lah sukir ya orang tahu mikir kon ngeburna darah orang dipikir ngisor ngisor jelur tak gentung gentak jos darahnya bali sukir ya parah ban ngana aja mengenyong ngana terus niku nawa pas kurang pas kowe kan bisa wer tak itu iya jit mas etungi jiro lu jiji loro mangkat ngoyak ya ya mangkat ngoyak ngebun jarak iya ora tau layangan darah be ora nyung bak lah ya darah muda ya yo etungi yo darah muda darah tak berdarah getih mbok darah muda darah kuda rawan oh ya jiji lu mas yo jiji loro. Ayo, cepetan. Wis telu moja. Eh, ge. Angger sawerane ora dibagi karo bateri-baterine masa gelemak. Oh iya. Angger sing perintah aku. Ge, eh. Angger sing perintah aku. Ya. Telu ya. Cici, loro, telu. Papat. Iya. Angele bateri-baterine. Ge, nek nyong mesti belum. Pri wae, Pak. Kok ngomong alon, sing tegas. Alon. Jen ya. Konco. Engko jawabe kan guyub piye. Ya, contone iki aku nggih. Konco. Guyub. Ya ora. Terus niku nggih. Iya. Kowe terus gabe nggih. Siap-siap. Siji, loro, telu. Jel, tiru aku. Nggih, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Bismillah, Mas. Siji. Pripun sipak? Ge, anu ne gareng, uteke petruk ketoke bawur nang kowe kabeh. Wah, enggak ada. Maksud Derul, pun Pak, kanca. Di sini otak. Cek, kanca. Hei, goblok banget turu ku. Kanca? Ora bayar kowe eso. Ki niki jejel kula nggih Pak nggih, nggih. Siap. Yo kanca-kanca yo. Yo. Cara dadi. Pripun man? Bu. Panjenengane dikembang. Kanca, yo kanca-kanca. Yo pro kanca dolanan ning jopo. Kanca mangan kanca. Jamet. Kados niku kula joget. Kule ngomong kanca guyub. Siap, etung, jiro, lu, dah. Satu, dua. Eh! Aduh! Kek. Kepripun maning. Utak, kek. Nyong melurun, mas, nyong melurun. Jalan, lu diri. Kek. Konco. Yes, ya. Konco. Ayo. Guyup. Ini turuk. Turuk. Ya. Mandan arep sih mas. Iya jelas. Ya wis jel, siki serius ya. Konco, guyub, cik, ro, lu. Nah, iya. Konco, guyub, cik, ro, teluk. Iya. Iya. Kecepatan. Dengan orang jadi dati. Konco, guyub. Iya mamanya cika ke. Orang tadi jadi kepriwe kok sih. Kepripun sih. Kejur nang dalan, rotakan gone. Konco garing ya pak konco siap di rok lu nah kayak gue kok
Ya kidorang jalan. Ngipak, cicil ya. Astu ngeleo. Konco! Guyuk! Cicil! Loro! Telu! Aki ya pak. Ora kecekel. Gandengan wewes. Atau sedikit mawon ngipak ya. Sabda pantintaratun. Long seratun. Sogok dasar. Sogok dasar. Sogok dasar. Serak serak. Selap. Cil kak, ciga, diwarai. Diwarai, ciga. Hei, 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 hei. Mau gua mas? Sogok dasar. Sokok dasar, selak selak selak. Mas, kau yang kau bisa mas, kau. Boten sakit pak, cel balen ini tunggal tunggal maling. Oh, hehe, ye. Parwan, parwan. Hei, lul, lul. Pripun pak. Bisa nih nangkinan aku perlu gue mikir. Anu bis, lawas suara. Iya. Yo, sokok mas. Sokok dasar. Sokok dasar. Selak selak. Ya wis iku. Wis kok jagong, kowe jagong. Mati jagong melas bokok. Yo rampung-rampung. Tepuk tangan. Heh. Oh, ini personil baru Sinom Budaya. Jadi nom-nom tapi performennya boleh, mentalnya kuat. Iya. Nom-nom tapi tua. Nom-nom tapi tua. Urung karuan karo sing enong yakin. Gelem nguyuh nang dalan. Pecat bae, Pak. Nggih, Mbak. Lenggah nggih. Mbak Yesi. Iya, jumeneng Mbak Yesi. Monggo Mbak Yesi. Niki penyuwunan lelagon. Napa? Nganti aku kelalen iki, yes. Jangan. Ampun kelalen ta. Anggere ana apa pawiyatan sinoman bocah mlebu anyar dadi aku mikir temenan. Oh. Aku mikir. Kudu aku didik sing bener. Ya. Eh pundine kae ora bener kudu didikanku. Ning aku ya melu. Nggih, niki pripun? Mas. Ya, yes. Dalem. Kowe disuwuni lagu niki. Napa? Kesel banget aku guys. Iya, itu tambahkan Rien. Niku faktor U pak. Oke, beda kontek. Maju tak gentar. Bela yang bayar. Ini loh mbak. Napa? Tulisan aku berdua hilang, aku kumun ini goro-goro hilul. Sayang dua. Ada. Sayang dua co, ayo co. Dua-duanya sayang sama saya. Yang satu orangnya biasa saja, tapi mesra untuk berdua sayang. Oh, yang satu tidak begitu mesra, tapi istimewa. Oh, berdua sayang. Akhirnya. Wedu. Ayo. Apa ini? Cih, sanggah. Tos tos eh tos tos sebentar sayang kali paling hey. Sayang masuk Asmoro tu
Wayang Dwaso. Ya, ya, ya. Golop itu, ondo. Eh, ah, ah, eh, ah. Bersama si Robo Joyo. Wah sih. Yang tua bergoyang. Masih bersama Yu. Asik. Tarik sis. Gadutan. Ho a ho it. Iya. Oblong oblong oblong. Hop hop Jagan Banyuwangi Penyunan Seko Punden Bapak Marwoto. Oh, saking Bapak Marwoto. Anak-anak muride alumnus SMU Rewukli. Rewukli. Akeh ingkang dadi rombongane Sina Budaya. Jadi kae bocah pada alumnus SMA Rewukli. Yo jemeneng. Ah, lagune Grajagan Banyuwangi ora Grajagan Urjen. Bapak jemeneng yo. Isin Mas. Bar Grajagan Banyuwangi bablasaken. Ora iki. Wis. Gudril bablasaken eling-eling. Ampu banget kok. Wis pokoke full aku. Pokoke full aku.
ngesuk nyetel channel iki dalang langgeng nang kono padha wae karo nyetel MP3. Ya. MP3. Jadi bojone lagi tanggal merah, dheweke nyetel MP3 pas banget. MP3. Yo. La le le la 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 le raja kian ha ha Jagan Banyuwangi ngatur ya kita halo halo otoma Tibang na godril ya. Tibang na godril. Bar godril tibang na ricik-ricik. Langsung ya. Gerecek kan yo ya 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 pinggir pesisir
nyuwunan sekang Bapak Marwoto. Awas mbak-mbak. Ayo mas. Ayo mas. Ha ha. Mandek awas. Jawab, jawab, iya. Nyekel mik. Pas kan? Bisa terlena, Irma. Nyekel mik. Jel. Nandur jae, nanggalengan. Oke, gue contoh ya. Gue papat, parikan-parikan. Mandek, parikan. Wiwit, genes. Pring lancip di papati. Pring lancip di bojongi. Ya bisa bayar. Pring papak dilancipi. Ya bisa. Pring gulung dilancipi. Karo bapak kudu nyicipi. Ayo mas. Sutril. Ayo Nes. Nolo kareng. Tang pamor aduh aduh mentu kolor wis cepet nunggang becak redane miring tung rasa enak jalur mati. Dari Irma ayo parikan wenang kene go nyamikan. Irma parikan ir. Ayam kuning kuning ayam yang kesati. Dung dung tak yes dung tak dung tak dung tak dung tak dung tak dung nini jika karep parikan hayo rika nggo nyamikan jika cepet ki cerdas melu aku cul. Parikan nggih. Terus malah kuhang. Nini cika kon parikan nyanding rika nggo cicipan. Yo cepet. Nandur kopi keplusuk plusuk ora saiki mbok ngesur. Banter bae, mandeke banter wis alon-alon. Dang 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 grek. Angger kalonan angel. Kadang wis mentul dhisik nembe alon ya. Nander cae, nang bar iki langsung bablas mengaring ricik-ricik. Oh, anu ki njaluk ricik-ricik, ricik-ricik, ricik-ricik. Anu ki bae, manut lambeku. Parikan ya. Parikan, yes. Wadi ngapa suri? Niki ricik-ricik. Kan kula manut jenengan, Pak.
Ora parikan, kuwi oh, parikan. Mau banjir iri, banjir iri. Oh, kados niku. Ya nggih. Ya gak napuhi hicik-hicik mlebu ning gudril tekan ricik-ricik. Ora dicik-icik ora. Dicik-icik ya seneng icik-icik. Niki kula parikan. Parikan. Mas Budi nyekeli cik-cik lagune berhenti mlebu ne ricik-ricik. Tukang jringik. Ya, yes. Bayem melemu lemu ayam meyen disekatamu. Dung dung dang. Nyuran Gopo Sadiran Wiranti monggo ricik-ricik Banyumasan lo Madur nuwun.